sedulur ayo padha ngaji swarga kuwi namung gandrung tiang sekawan. Ngertos gandrung? Gandrung ki Pak Lurah aku ndek nom lek ngarani cinta sekonyong koder. Cara cah nom-nom saiki rindu berat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu bapak ingkang kula hormati, alhamdulillahi rabbil alamin. Dalu menika kula mboten nyono mboten ngira Pak Bu bilih badan kula tasih dipun kersakaken dening Gusti Allah taala saged sowan wonten ing sambung kanthi wilujeng slamet boten wonten setunggal halangan menapa-menapa. Alhamdulillah halangane namung muter-muter metu Karanganyar. Alhamdulillah malih kula panjenengan sami niki mulai lahir nang alam donya dening Gusti Allah diwujudno dadi makhluk rupa menungso ngantos dalu menika tasih dipun paringi ati ingkang sae nggih Pak Bu. Katite biasane nek bar salat misa wong awan mau yo do golek bodho awake kesel sumuke ra karuang paling penak bar salat ngisa kira nyopot klambi to yu terus nyeklekno kipas nglekarno ngarep TV ra ngono ning alhamdulillah dalu menika ati kula panjenengan sami dipun tuntun dening Gusti Allah. Wong ewonan iso teka teng majelis mriki kanthi niat sareng-sareng badhe nderek-nderek ngaji ngilmunipun Gusti. Mila muga-muga sing do nderek ngaji niki kabeh Gusti Allah maringano ridho. Allahumma maringano hidayahe. Muga-muga sing do melu ngaji niki mangke nek bareng ngaji iso do ngowahi kelakuane dewi-dewi ra ngoten. Sing asale wis apik muga-muga tambah saya apik, ewatene sing durung apik muga-muga malih dadi apik. Merga kula sampeyan ki percaya ya bakale mati, gak percaya yo ngandel yo mati, gak ngandel yo sallallahu Muhammad. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Pun ngerti artine ngene. Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku rumiyin tak didhawuhi Gusti Allah, Muhammad tolong kandhakno wong sambung kidul mati kuwi tomat sing mesti menungso ki nek ditari ngono karepe ya arep farra ya firru. Apa maknane? Melayu sangka pati, menghindar sangka pati, emoh mati kuwi nalare menung. Aku ya aja menteleng yo nyatane yo iya. Wong kowe ndek ingi lagi pilek elek-elek ngono anakmu kebatan mbok kon tuku utrak.
karepe ra gen ora mati to kowe kuwi nglungi napa mboten siramu nembe cekot-cekot anakmu kon tuku drek karepe kan gen ora mati lah aku kowe iki arep mlayu teko ngendi to polahmu polahku mongko pati kuwi tetep ngoyak tur mesti kecek malaikat kena ana wong pirang-pirang ngene iki ya melu-melu teko kok Bu malaikat ya ora buta senek apa meneh kok ngantek ngombe semene akeh babar malaikat ki ya melu rawuh tekane ki ya mung butuhe ndek iki mbukai bukune terus di cocokno wonge karo fotone iki Kiai Mahyan senajan wis nggawa teken ije 43 tahun kas tutup alhamdulillah lurahe mesake wong utang ije akeh ije 45 tahun kas tutup Allahumma Mbah Kaji wong pun sepuh nggih sadar nggih Mbah Mbah Kaji sapa kae Mbah Kaji wong pun sepuh nggih sadar Mbah Kaji jeh 20 tahun kas Allahumma ibu-ibu karek seminggu ya kok ya aja lah to Nduk wong aku meni ibu-ibu karek seminggu ya ora ngalup tak lupa sedina ping 21 kene nyatane nang bukune malaikat ora ana tulisane kowe rak ya ora mati to Bu malaikat ki ya ora tau ngapusi nek ayo abi yo bi malaikat ora kaya gapit-gapit yo ora iki winganane ana calonan lurah ya ana gapit Pak aku ki nek nyawang gapit kepo geduga nggih sore ngono A bar ngisa ya ijeh A bar subuh ya ijeh A esuk kuluntuk tambahan 50.000 ya maleh wong sambung kidul ya ana sing gapit nalare ngono kuwi ya ana wonge ya teka ya melu dadi panitia manggon ngarep pemburi ngarep ki kiyaine ya ngawur kowe kuwi lah nek malaikat mboten mula Gusti Allah taala niku nek nggunggung malaikate marem sanget la sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun dadi sing jenenge malaikat kuwi yo awit biyen tekan saiki kira tau ngapusi mula aku muni ibu-ibu karek seminggu ora usah susah ya ora usah tapi ya kudu mikir aku kowe iki wong urip-uripku nang alam donya ya wis rada suwe donya iki ya ora titipane mbahmu mbahku ya ora selak gentenan kan cacilik kuwi to yu sing turun nang ngene pangkone mane iki to ki ya kepengin anak-anak kepengin omah-omah cacilik iki to lah disoteng mat lah nek aku kowe iki jek patok bangkrong urip ben nang alam donya lah sing semono-mono kuwi ape mbok dokoke nang ngendi ana mula saking prihatine panitia iki bodho ngantek lagi entuk 5 dina ngancik 6 iki kok kula sampeyan menggih jadi jo ngaji karepe panitia kok kepengin uang ngono ya ora kepengin kesoting nggih mboten kanthi tawaduke panitia kuwi kula aku kowe iki dijak ngaji karo para kiai maksude mengko nek bar ngaji muga-muga do iso ngowahi kelakuane dhewe menungso ki besana akhirat ki swarga ya ora kabeh neraka ya ora
fariqum fil jannati wa fariqum fis sa'ir. Di manungsa iki besok no akhirat ki swarga ya ora kabeh, neraka ya ora. Bu upama sampean dikon milih ngono, kira-kira milih swarga apa milih neraka to, Nduk? Milih apa meneh wong sambung ki normal. Mesti ra ya milih karek besok nok konone ki pantes apa? Mergo Kanjeng Nabi lek dawuh ngene, al jannatu terus wa anaimu akhirnya berjanjian al jannatu mustaqatun li arba'ati nafarin. Jebule swarga kuwi namung gandrung tiang sekawan. Ngertos gandrung? Gandrung ki Pak Lurah, aku ndek nom lek ngarani cinta sekonyong koder. Cara cah nom-nom saiki rindu berat. Dadi wong papat iki nek mati sak wayah-wayah Pak Lurah, swargane niku horeg kaya bumi ketendang lindu. Kertos lindu. Bumi ketendang lindu niku rak horeg to. Ngantek lawang-lawange swarga, pira lawange swarga ki? Lho. Lah kowe iki rek kepengin swarga kok lawange wae ora. Apa lah kowe iki bisa nak mlebu swarga ra kaya pitik kewengen plobrak klabru ngono. Benjut kabeh ndasmu kuwi. Lawange swarga kuwi 8. Bareng swargane niki horeg, lawange swarga pinten wau? Iku iso jeblak kabeh. Ngertos jeblak? Apa? Mengo kira ciut jeblak ya ngablah-ngablah. Oh tak kepro kono wis. Sapa meneh bleh-blehmu. Jeblak ya ngablah-ngablah kru-kru. Mergo kepengin diliwati wong papat iki engko. Dadi wong papat iki nang donya uripe nikmat, nang kubur makmur, akhirat digawe kroyokan swarga. Pengin apa mboten Pak Bu? Pengin apa mboten? Lah kira-kira aku kowe iki kira-kira katut apa? Nek katut ki kira-kira katut sing nomor pira? Lah mila niki mangke papat iki wong meh setengah rolas ki kok tak terangake kabeh apa loro tok. Pripun? Ngene aku sok ruwah kan ape ngaji nok cangkring B, sok ruwah. Dadi karang aku kengene Pak Lurah kita terangke loro ngono dhisik, besok nek kok cangkring B tak ampiri ngono apa piye sih Lur? Mboten saged. Ya di terangke saiki sisan ngono. Lah nek kok nerangake saiki sisan ana syarate. Syarate apa? Ngaji kuwi ora kena ngelek-ngelek kancane, ngaji kok ora kena nyindir dulure, ngaji kok ora kena nyemprot sapa. Ngaji niku sing penting awake dhewe ditata, dicocoke karo dawuhe para kiai. Kira-kira aku kowe iki wis cocok karo dawuhe para kiai apa durung? Nek durung cocok, pumpung nyawamu nyawaku isih do gelem kanthil kalih raga, ayo bareng-bareng dadi wadene wis cocok, alhamdulillah karek nerusake. Mula wong aja preh kiai. Apa anggit menawa wis kiai ngono kuwi swarga. Lah katut wong papat ki engko ora katut mlebu kubur gecek.
Apa nek wis kaji swarga rungono kuping muji. Paling-paling kajine wong kene pisan pindho aku bolak-balik ra yo tuwa aku. Apa nek wis lurah cari bayan swarga. Apa meneh kok bojomu kitrimo RT. Alah ajur kowe iki bisa teh. Ana wong pira sing bakal remuk niki wau, sing bakal mulya niku ana wong pira? Kepengin apa mboten? Ya jal aku kowe iki kira-kira wis katut upama katut ki nomor al-awwalu hafidul lisan sing nomor 1 hafidul lisan. Hafid ki maknane wong kang bisa njaga lesane bekakas ngisori rong iki. Dadi aku kowe iki nek kepengin swargane Allah ngisori irunge dhewe-dhewe iki do ditata dhewe-dhewe. Merga menungso iki besok nek mati kita Bu sing bosok dhisik ya bekakas ngisori rong iki. Dadi kok umpama nduduk mayit sadurunge mayite ajur ki ora haram. Mayit ki nangger muni 110 dina njajal duduk keburane ora kabeh barange iki jewuta mekongkong ngono awake tapi mulai gripes ki ngisori ro ketok merongos.